Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat nikmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi yen kita sami pinarak wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya katsiran nawali, ya hasan al-fi'ali, ya qa'iman bila zawali, ya mubdi'an bila misali, falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek wonten ing pengaosan ingkang sampun tasih gegayutan kalih soal tata krama ingkang dipun paringi pinten-pinten contoh kasus saking nglampahipun para ulama. Ingkang terakhir cariyos saking panjenenganipun Syekh Abdul Qasim Al-Junaid, yang terkenal Syekh Junaid Al-Baghdadi. Panjenenganipun dawuhaken setunggal wekdal pinarak dateng masjid sareng-sareng tiyang kathah nenggo jenazah ingkang badhe dipun salati. Delalah teng mriku wonten tiyang sing tinggal fakir tapi ketinggal menawi menika ahli ibadah. Lah kok jaluk-jaluk dateng ingkang hadir teng mriku. Ajeng Syekh Junaid rasan-rasan teng lebetipun manah. Upama wong iki gelem nyambut gawe sing nggo nyukupi uripe ngono ya luwih apik. Kantos Syekh Junaid kondur ajeng dalunipun Syekh Junaid menika rumaos aurat nglampahaken auratipun sing biasane salat tahajud rutin menika gampil. Dalu niku mboten saged. Raosipun abot. Ngantos akhiripun Syekh Junaid menika
napa nggih istilah ngantos melekan nanging boten saged nglampahaken auratipun. Anggenipun melekan ngantos ngantuk, saklebetipun ngantuk menika lajeng ngimpi pinanggih tiyang fakir sing siang dirasani niku sami digiring tiyang kathah. Nah, tiyang fakir niku ditumpangne ngoten. Ja'u bihi ala khiwanin. Ditumpangne teng dhuwur lengser ageng ngoten digotong wong akeh. Terus disodorke teng ngene Syekh Junaid. Iki lho panganan daginge. Muga kowe wis bareng ngrasani wong iki. Akhiripun Syekh Junaid teng jero impen niku nggih kelingan uyo awan tak rasani teng jero ati. Lajeng dipun dawuhaken dening Syekh Junaid teng jero impen niku fakultu ma irtabtu wa inna ma qultu fi nafsi syai'an. Wong ora ngrasani kok. Aku lak ngomong-ngomong dhewe ning jero ati, mosok ngrasani kuwi. Ngrasani lah sampai metu. Faqilali terusipun dawuh faqila mongko dijawab limaring ingsun. Ma anta mimman yardo mingka bimislihi. Mau tawi apa iku anta ma anta ora ana utawi sira iku mimman setengah saking wong yardo kang gelem ridho sapa man mingka saking sira. Tegese upama hal kaya ngono kuwi tumebon ning kowe apa ya kowe ridho. Upama kowe roh wong liya gremang-gremeng ning jero atine apa kowe ridho di ngono niku. Mulane dirose sing jawab idhab budala sapa sira wastahil lan jalu halal sapa sira wastahilla lan jalu halal sapa sira hu ing fakir. Niku isine impan ngoten niku. Akhire injingipun fa asbahtu mongko isu-isuan sapa ingsun walam azalan ora kingsir-kingsir sapa ingsun niku atarot dadu wirawiri sapa ingsun. Wirawiri mubang-mubeng teng Baghdad. Dalan-dalan sing kira-kira diliwati wong masjid nganu kayak menawa wong niku enten panggih. Hatta roa itu sing ningali sapa ingsun fi maudhi'in ing dalam siji panggonan. Yaltaqitu niku cara Jawane leles. Roa itu ningali sapa ingsun fi maudhi'in ing dalem suci panggonan yaltaqitu kang leles sapa wong fakir sing dipethuki dik wingi niku minal ma'i saking banyu inda tarot dilma'i nalika ana sandinge nggon miline banyu maksude apa nggih istilahnya nggon luyan-luyan teng rumiyin niku wonten kebiasaan persediaan minum umum ngoten ya sisa-sisa ngoten dikelompokne. Terus auraqan teruse leles ngoten niku sing dilelesi napa banyu mboten manggone teng sandinge ngen napa buahan banyu ngoten lho nggih. Buahan banyu sisa-sisa niku lah. Sing tiyang fakir niki nglelesi napa nglelesi auraqon ing pirang-pirang cuwil ngoten mawon. Pirang-pirang cuwil minal bakli saking janganan. Nglelesi janganan-janganan. Mimma saking barang tasakoto kang padha kecer apa mamin husilil bakli saking korah-korahane janganan. Bae nglelesi janganan ngoten niku. Fasalam tu monggo banjur kula salam sapa ingsun
Alahi ing atase wong fakir sing diwingi tak rasane. Faqala mongko jawab sapa wong fakir. Ataudu ya Abul Qasim. Lah kok balik ngriki enten napa Abul Qasim? Langsung terus jenenge. Jenengan kok mriki enten napa Abul Qasim? Abul Qasim iki Syekh Junaid niki. Syekh Junaid pun kiai, pun ulama. Jenengan kok mriki enten napa? Napa sampean ajeng baleni ngrasani kula malih pripun? Delok kula ngeten niki. Ataudu napa ajeng baleni malih sapa panjenengan ya Abul Qasim? Ya Abul Qasim. Fakultu mongko jawab, "La, mboten ajeng ngrasani kula ngriki malah ajeng njaluk ngapura." Faqala mongko jawab sapa tiyang fakir kula wau, "Ghafarallahu lana wa laka." Mun paham, padahal namun jawab mboten. Lah kok ngriko pun, "Yes, mugi-mugi Gusti Allah ngapura dateng kita lan dateng panjenengan." Niku lho nggih, terus pundi? Jane lek cara undang-undang fikih niku dereng klebu dosa ngrasani. Tapi bagi setingkat orang Syekh Junaid ya, sudah pada posisi seorang ahli tasawuf terus ngreneng teng jero ati ngoten niku pun nyalai tata krama. Nah, karena salahnya itu bukan salah yang menyangkut undang-undang, mula ukubah. Hukuman yang diberikan Allah bukan berupa siksaan lahir gitu. Siksaannya siksaan batin berupa apa? Enggak bisa merasakan nikmatnya wirid. Ya, sampai dia sendiri sulit bagaimana melakukan wirid dipaksa ngono enggak enak. Itu dosane kaya dosane bangsa batin, hukumane nggih bangsa batin. Salahe bangsa lahir, hukumane nggih cara lahir. Mila saking menika kula panjenengan diparingi contoh kathah ila ghairi dzalika tumeka maring liyane mengkono-mengkono contoh-contoh sing wis disebut min adabihim nyatane saking pira-pira tata kramane para ulama radhiyallahu anhum ajmain. Nah, persoalane terus pundi? Persoalane fadzahiru wa zahiru utawi sing jelas. Sing jelas anna muradal muallif sak temene kang dikersakno Kiai Muallif ya Syekh Muallif penyusun Al-Hikam rahimahullah sing dikersakno bi Isa'atil Adabi kelawan istilah Isa'atul Adab eleke tata krama niku jane dos pundi to sakjane ngoten lho. Dari semua yang disebut tadi saking pembahasan pinten-pinten dinten soal tata krama yang dimaksud dengan su'ul adab wong Jawa ngarani murang tata ngoten nggih. Murang niku menerajang, tata niku tata krama. Sing dimaksud murang tata, nyalai tata krama niku dos pundi? Iku ma barang. Kana kang ana iku fi ing dalem apa naun macem satu macem satu bentuk macem minar ruunah saking sifat kumprung. Jadi yang dimaksud Isa'atul Adab itu semacam kekumprungan, semacam napa wong Jawa ngarani kengglonoan. Glono terus bocah dandoh. Artinya dia tidak tahu papan lan empan. Ya walaupun perlakuan laku yang muncul itu sebenarnya tidak sampai melanggar undang-undang. Secara fikih mungkin secara syariat itu enggak sampai haram. Tapi itu salah satu bentuk kekacauan pertimbangan. Ruunah niku komprong-komprong niku pertimbangannya kacau. Sing mesine iku kudu dihormati enggak dihormati lho. Ngoten niku lah pertimbangannya kacau. Sing mesine iki kudu didisikno enggak didisikno. Walaupun ya ora apa-apa. Pamane enten tiyang sepuh, enten tiyang nem. Lah kok leh nyuguhno unjukan niku didisikno sing nom. Sing sepuh malah dimburekno. Niku lagi mboten salah cara. Oh ya ora enek undang-undange. Tapi dari segi pertimbangan rasa, hal itu sudah masuk dalam ru'unah, kumprung. Sing nomor kalih sing dimaksud Isa'atul Adab malih.
Tidak dari segi soal rasa dan kumprung, tapi soal peletaan pengakuan. Wa idharud dakwalan, ngetok-ngetokno pengakuan sing jenenge pengakuane ora melok duwe diakoni ini pengakuan. Menampilkan ngaku-ngaku. Ngoten. Wattisofil abdilan oleh nganggo sifat kawula dinggokno nganggo sifat bisifatil maula kelawan sifate bendoro. Niku nggih soal adab. Jadi soal adab itu satu dari segi pertimbangan-pertimbangan kelakuannya itu kacau. Yang nomor dua ngaku-ngaku yang sebenarnya bukan milik dia atau bahkan mungkin sakjane orang ndek ngaku iya. Urung makrifat ngaku makrifat. Begitu. Ora apik ngaku apik. Sakjane kuwi aras-arasen tapi ngakune ngamalno ilmu. Nyapa Kang kowe salat kok ora gelem jamaah ning masjid lho. Apa gunane mondok suwe ngerti lek jamaah iki sunat jenenge sunat iki ora wajib. Ini ngamalno ilmu lho. Padahal sakjane dibalik kata-kata itu ndek cuma gelem blak aku aras-arasen ngono malah beres sakjane. Tapi justru ketika dia menutup dengan pengakuan bahwa itu ngamalong ilmu, gitu. Dan itu malah suul adab tadi. Itu lagi. Mergo apa? Menampilkan pengakuan-pengakuan baik yang sebenarnya tidak. Ya, kadang-kadang kan ngoten. Mboten sinten-sinten kalau dieman sering ngoten. Terutama nggih ngalahno bojo niku sok-sok nggih. Dienggo ngalahno bojo jane terus terang jane aku iki sakjane ra iso, tapi krana ning ngarepe bojo sok-sok niku nyandi wara nganggo dalih sing rena-rena. Lah niku akhire dadi soal adab. Wattisaful abdi lan oleh nganggo sifat kawula, nganggo sifat bisifatil maula kelawan sifate bendoro. Sing nomor 3 soal adab itu adalah sifatnya Allah, sifatnya bendoro dipakai oleh hamba. Artinya dipakai dalam arti nek dipakai karena diperintah mboten napa-napa nggih. Sifat welas itu kan sifatnya Allah dienggo kawula. Tapi terus dipakai dalam arti Allah tidak diingat sama sekali gitu. Niku lek gak aku sing ngatur mosok iso lah. Ngoten-ngoten iki lho. Padahal walaupun itu juga sebenarnya diperintah juga, tapi ketika Allah sama sekali enggak dipetong gitu loh. Seakan-akan Allah tidak terlibat sama sekali lalu dikakai dewi. Sing iso ngatur ning ngene mek aku tok, liyane sapa neh. Gusti Allah ilang to nggih. Nah niku nggih mboten enten undang-undange kok ngono kuwi terus dihukum lanu nggih mboten. Tapi itu sudah kenapa nyalai tata krama. Termasuk malih donga sing kathah niku bab donga. Ketika rasane ati niku bahwa doa ini pasti terjadi dan pasti terkabul gitu lah. Sikap memastikan itu bukan sikap hamba, itu sikap bendoro. Sikapnya hamba ya pasrah gitu. Kok Gusti sing penting kula nyuwun soal kabul mboten kabul jenengan sing gadahi hak penentuan. Dan itu jenenge tata krama nek sampai wis mesti mandine. Ndonga iki mesti mandine lah. Niku tata kramane ilang. Mergo mestekno itu bukan sifatnya kawula tapi mesteknya itu sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Mboten wambisatuhu lan oleh sapa imbisat niku istilahnya napa nggih nglamak ngoten mawon lah nggih ngerasa bebas ngoten wambisatuhu lan oleh ngerasa bebas kawula wa idlaluhu lan mungkin oleh ngerasa asor kawula fi mauqifil haibati ing dalem makom ing dalem situasi haibah situasi wibawa wal hayairan situasi sing mestine kudu isin karena mestine wayah itu situasi itu harus diciptakan suasana yang penuh wibawa tapi dia gelicak-gelice utawa swalihe sing mestinya dia sebagai hamba Allah itu harus memperlihatkan kemuliaannya gitu. Ngoten. Aku iki wong muslim, kawulane Allah, iku kudu ngergani bendoroku. Lah kok salat nganggo kaos gak kupluan. Nuwun sewu.
Terus ya nggak apa-apa sebenarnya. Undang-undangnya nggak ada, yang penting nutup aurat nonton enggak lagi. Cara undang-undangnya. Tapi bahwa suasana sholat, suasana itu kan ada suasana wibawa. Terus, termasuk nuwun sewu niki, mungkin ya enek sing cocok, enek sing ora cocok niki. Kalau nanti manggi tamu, kalau dia ngomong-ngomongan kata-kata sampai dumugi soal nih kalau nuwun sewu niki bangunan masjid terus nyegati wong liwat ngoten. Ya ora salah, yo ngajak apik apa to salahe. Tapi masjid itu Baitullah. Karena masjid itu Baitullah, berarti cara gampangane kan daleme Allah. Masa daleme Allah dibangun terus ditampilkan dengan cara ngemis-ngemis gitu. Itu namanya idlal. Nasoraken suasana sing mestine suasananya harus suasana wibawa. Upama njaluk lafale aja njaluk lah. Niki wonten kemuliaan sinten badhe mlebet. Dan caranya dengan sopan yang lebih cara kanu bahasane wong sakniki performanya itu penampilannya harus lebih berwibawa, bahwa bukan persoalan panitianya tapi bahwa ini masjid ini kemuliaan, masjid ini Baitullah. Jenengan sing dititipi Gusti Allah menapa mboten kersa badhe. Nah, gitu kan berarti kita hanya berposisi sebagai satpam saja. Ora kok malah ketok lah nyegati seakan-akan ada kesan meminta-minta gitu. Ya, ini dari satu sisi tata krama lho nggih. Tata krama bolak-balik niki tata krama, mboten kok soal ngono ora oleh lho, sing kono ora oleh sapa aku ora ngomong gak oleh ae gitu lho nggih. Tapi kalau itu tumbuhnya dari rasa tata krama gitu. Misalnya kula bulan baleni niku persoalannya bener-bener salah paham. Tapi kalau itu dianggap memang jalan yang paling mudah dan enak atau mungkin dianggap jalan pintas yang paling cepat untuk ndadekne masjid, ya monggo, enggak ada larangan gitu. Enggak ada larangan gitu. Asal ketertiban secara umum tidak terganggu, artinya Rasulullah anu sing kata yang Rasulullah jalan lancar tidak lancar kok. Ya, niku termasuk dari segi posisi imbisat itu tadi gitu. Pada suasana yang harus berwibawa, zikir, wiridan ini kan harus wibawa. Maca sholawat itu kan ada nuansa Muhammad di situ. Lalu terus maca sholawat ambek giyon. Jadi itu tata krama. Termasuk imbisat malih pas wayahe maca Quran. Pas walimah wayahe Quran terus malah apa subuhan ditokne. Gitu lho nggih. Padahal jelas ada. Ya ora apa-apa. Wong jareke lek nek cara fikih nggih. Wong perintahe ora dilarang ngetokno subuhan kok. Perintahe men idza quri al-Qur'anu fastami. Lah terus ngrungokno lak ya wis. Wane ngaten. Lah aku tetep ngrungokno, masih ngetokno subuhan tetep ngrungokno. Lah iku lek undang-undang. Tapi bahwa di situ ada nuansa bahwa itu Qur'anil Azim. Lah wong maca Undang-Undang Dasar 45 hormat ngono ada seremonial yang membuat sesuatu itu jadi bangga. Ada kemuliaan, ada haibah, ada suasana wibawa kok. Pembacaan keputusan wisudawan sarjana S1 ngono anak sing nganggo topi kupluk toga kan. Itu kan dalam rangka untuk menciptakan haibah itu tadi. Lah kok diselenggarakan dengan gereja-gereja gitu terus guyon disambi kan ya. Itu tidak salah, sekali lagi diulangi lagi. Secara undang-undang gak nyalai undang-undang. Tapi itu tata kromanya sudah termasuk isaah. Wa malan lan perkara asbah kang nyerupani apa madzalika ing mengkono-kono disebut wau. Dari segi ruunahnya, kumprunge, dari segi menampilkan pengakuan yang sebenarnya tidak, hanya untuk basa-basi. Hanya untuk basa-basi itu loh kayak. Atau untuk menggunakan sifat Allah yang tidak pantas untuk hamba. Kemudian memberlakukan suasana imbisat, leder, liar, bebas tanpa terkendali pada sesuatu suasana yang mestinya harus ditampilkan dengan wibawa dan lain-lain. Ini saking barang yukhofu kang dikuatiraken ala sahibi ing atase kang duweni ma apa sing dikuatiraken wuqul istidroji tumibane panglulu wal makriran lan tipu muslihat bihi kelawan ma. Ya banyak perilaku-perilaku yang dikhawatirkan bagi orang yang melakukan itu
Dia dilulu oleh Allah enggak terasa. Terus keterangan sing sampun-sampun. Walakin yambagi tetapi ini sayukjo. Sayukjo itu seharusnya. Yambagi sayukjo lil muridi kedua murid opo Allah ya tahwana arep yen to orang remehno sapa murid bisain nglawan suwi-wiji minal adabi saking pira-pira tata krama wala yastahqiru lan yen to ora ngentengaken ngremehaken sapa murid ha ing tata krama. Hendaknya murid itu tidak meremehkan soal seluk-beluk tata krama itu, unggah-ungguh. Enggak ya ora apa-apa jan. Mlebu kantor sandal jepit enggak apa-apa. Tapi yo aja nyalahno lek ketika secara resmi karena kamu tamu dihormati gitu. Tapi nanti lamaranmu enggak ditompo itu ya aja nyalahno gitu loh. kan itu nanti ada agak didelok nampilane ngono. Bahkan dengan latihan bertata krama itu ya pada saatnya akan mendapatkan tempat yang layak malah. Akan mendapatkan tempat yang layak. Senajan mungkin secara rasa urung tok kono tapi lek niat latihan tata krama enggak masalah itu ya. Aja kok alah daripada atiku ora ngono tak gawe-gawe ngono gitu. Asal kamu tidak ngaku-ngaku enggak masalah. Betul lagi. Asal itu ada keniatan untuk melatih diri, peningkatan latihan. Sebenarnya enggak masalah. Tapi lek terus ngaku-ngaku lho, aku kok lek wis ngono. Banyak kudune yo ngono kuwi. Aku ku mesti iso lek ngono ae. Itu pengakuan-pengakuan itu yang tidak boleh. Mergo fa inna tahawuna. Mongko sak temene gegampang ngremehaken. Bidzalika kan mengkono-mengkono soal tata krama wal istihqara lan tegese ngremehaken lahum maring dzalik iku min mukhamaratil jahli termasuk raciane goblok. Iku jenenge kowe ngeracik tapi ngeracik goblok, racikan campuran dari kebodohan yang kamu bina. Kados sing digambarke wow, mosok sing sepuh malah dikongkon guri. Sing nom wis disuguhi ket mau wis ngombe-ngombe, sing sepuh malah kon ngenteni. Dan wa adamil ma'rifati lan termasuk orang anane ma'rifat billahi kelawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi soal tata krama ini umpamanya terjadi ya. Kalau panjenengan mungkin terjadi nyalai tata krama. Jane lek nyalai tata krama tok itu saja enggak seberapa. Ketika setelah itu ada kesadaran untuk memperbaiki. Yang lebih jelek lagi ketika nyalai tata krama terus kita meremehkan tata krama, meremehkan Allah ngono ae. Justru ngalah ngono wae ini sing kedua ini lebih tidak tata krama daripada tidak tata krama yang pertama wau. Ngoten lho. Pas nun jauh kalih bose pas apa juragane duwe tamu pelayane niki lah nyugune nyalai tata krama. Bar niku tamune pun kondur karo napa juragane dilingno liwat wong liya. Anu kancamu kandhanono lek nyuguhi wedang aja ngono carane. Sing tamu sing tuwa dhisikno, sing nom digerekno. Lha diomongin halah kakean perting sing ngono. Sing penting wis kesudan lak ya wis. Diombe ta ora sih? Diombe padha diombe ya. Padahal yang kesalahan tadi itu enggak seberapa. Tapi justru ketika dilingno wis lek kowe nyalai tata krama kok malah diremehno. Ya ngremehnonya ini lebih jelek. Wa hadza utawi iki ngremehno. Iku akbahu anwa'i su'il adab, luweh elek-eleke pira-pira maceme su'il adab. Nah sing macem sing dhisik-dhisik mau mungkin kalau dilakukan pertama karena memang masih tumpul rasanya, mungkin masih bisa dimaklumi. Tapi justru ketika diingatkan bahwa itu nyalahi tata krama kok malah mbok remehno lah, itu akan lebih jelek. Mula fa in waqata
Fa in waqa'at mongko lamun tumiba minhu saking murid apa sing tumiba isaatu adabin eleke tata krama falyakun untuk nambani itu falyakun mongko ana sapa murid iku khaifan wedi mesti harus wedi wae piye niki banyak soal tata krama kudu wedi. Oleh seringkali hanya kesalahan tata krama bisa nyalai banyak acara yang lain. Kan ngoten nggih, ping perkara nyalai tata krama bisa menyalahi acara-acara yang lain. Mergo gak iso bedakno ndi sing penting sing ora penting. Kudu wedi nindalika saking mengkono-mengkono isaatu adab. Musta'ziman nganggep agung, nganggep gede lil amri maring perkara fihi ing dalem soal tata krama. Maka harus takut dan jangan diremehkan, harus dianggap soal yang penting kan. Kalau perlu mencari tahu lebih banyak bagaimana memperbaikinya. Niku. Wal yubadir lan becik bergegas cepet-cepetan sapa murid ila taubati maring taubat. Bukan naubati kesalahan undang-undang tapi naubati kesalahan tata krama. Wal iktidar lan persaben wong kuno lek nganane persaben. Persaben niku cara sakniki nggih. Minta diterima alasannya. Nggih, ngapunten Gusti kula mboten ngertos, ngapunten Gusti kula supel. Minta ya Pak, itu persaben. Wa tanasulilan tegese metu minha saking isaatul adab. Nek mung njaluk alasan tok tapi pancet baleni neh ora gelem metu saka lakon sing ngono kuwi ya itu jenenge ora persaben mung lamis. Khasyatan tuwajjiha krana kuwatir yen to madhep yen to teka ilahi maring murid apa sing teko al-uqubatu hukuman kesalahan tata krama min haitsu la yas'uru dari min haitsu saking ngakake cara saking segi saking sistem la yas'uru kang ora ngrasa sapa murid dikhawatirkan ngoten lho nggih nek gak ndang tobat gak njaluk ngapura ngoten niku kuwatir lek nanti yang dihadapkan Allah kepada murid ini bukan kewelasan, bukan meningkatnya kesadaran, tapi justru apa? Hukuman yang tidak disadari. Nah hukuman yang disadari malah gelis penak, karuan lah ngerasakno bariku bar dan ditandai. Nek hukumannya itu hukuman yang tidak kelihatan, hukuman yang tidak kelihatan. Apa malah repot diunggahno pangkate tapi kongkon tugas luar jenenge dimutasi dimutasi itu jane ora dipecat jane ya ora sampai dihukum tapi mutasi itu kan salah satu bentuk penjauhan dimutasi didohne saka posisi sing asale wis cedhek karena nyalai napa kode etik tidak sampai nyalai pada undang-undang yang prinsip. Nek kesalahannya itu kesalahan yang prinsip, sing nyalai undang-undang total, jelas dihukum sampai dipecat, malah kan sampai mungkin bisa di penjara. Tapi lek kesalahan-kesalahan administratif biasanya kan administrasi itu kan jane ora ana undang-undange. Jadi aku ya panggah mulang. Tugasnya guru ya mulang. Tapi nek tatanan di lingkungan kamu kerja kamu langgar ya ora sampai dosa jadi tapi ya mau dimutasi lalu dimutasi kok malah kemelelet jadi ini malah karu-karuan saja ini itu dihukum ini orang rumah saya dihukum ini repot niku wa akaduma yang bagi ayat setenabul murid min muqtadayati hadhil jumlah wa akaduma utawi luweh penting-pentingnya barang ada sesuatu yang lebih penting yang bagi kang sayukjoan yang ayat tani barep yang tong ngedoi hu ing masapa al muridu murid
min muqtadoyat yadil jumlah saking pira-pira muqtadoyat pira-pira tatrapane iki dawuh alat kang dhuhara kang pertelo lana kedue kita. Dan apa yang paling penting dari apa yang muncul di permukaan dari pembahasan selama ini soal tata krama itu. Annaha sak temene apa sing pertelo annaha sak temene hadhil jumlah iku muradul muallifi kang dikersakna muallif rahimahullah min anwa'i su'il adab rupane saking pira-pira macam soal adab dari seluruh pembahasan yang sudah mengenai soal adab yang lebih penting yang harus dijaga oleh setiap murid storekoh, murid yang ingin suluk, murid yang ingin menata rohaninya iku ayyuatina arep yen to ngukuhaken sapa murid khatirahu ing krentek khatirahu ing lintasan batine murid dikukuhaken ala syai'in ing ngatasi suwiji-wiji minal iktiradi saking nantang Allah taala yang ngatasi Allah taala. Artinya dikukuhkan jangan sampai gitu loh. Harus menjauhi dari ayat stanibal murid. Yang paling penting bagi hati seorang murid yang harus jaga betul itu adalah jangan sampai ada saknik sedikit saja dari rasa menentang Allah. Itu tata krama yang paling dasar. Ojo pisan-pisan ke protes. Gitu loh Pak. Sedikit pun kamu jangan memprotes Allah. Wa ta'atit tadbiri lan nekani ngatur-ngatur ma'ahu serta Allah. Su'ul adab yang samar yang jarang murid itu menyadari juga bahwa memilih-milih pilihan yang hak memilih itu haknya Allah. Kok terus kamu ambil hak memilih itu kamu ambil iki pilihanku. Bangsa hasil itu mbok akoni lek gak aku ya gak iso ngene. Wah, itu. Sebenarnya permulaannya dari awal itu. Soal apa? Itu tadi at-tadbir ma Allah. Ngerancang-ngerancang bersama dengan rancangan Allah. Tidak mau tawaduk bahwa wis to tak rancang kaya apa panggah engko sing dadi rancangane Allah. Dene aku saiki ketok duwe program ini bukan rancanganku. Nah, harus begitu. Program ini hanya sebagian kecil hembusan pemberitahuan dari Allah. Di antaranya wong urip iku rancangane ngene. Tapi dadine ya mbuh, harus selalu begitu. Lek gak ngono, gampang keblowok masuk di dalam sul adab. Apalagi sampai rancangan itu pada tingkat watabarrumilan lan mubromaken itu wis gak kena diganggu gugat program. Pokoknya harus jadi begini. Lek wis ngono kuwi gak krasa itu. Watabarrumilan mesti akan biahkamihi kelawan pira-pira keputusane murid. Sing nek diterus-terusno keputusan-keputusan murid sendiri tadi ku al-mu'limati kang bisa nglarakaken fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne murid au warihu to liyane murid. Karena tabarrum itu kan semacam memaksakan kehendak dengan keputusan-keputusannya sendiri yang pada akhirnya itu akan menyakitkan diri sendiri, bahkan berakibat menyakitkan orang lain. Hanya karena ambisi nafsunya sing wis dipastekno itu tadi. Dan termasuk malih nomor 1 niku wau, menjaga hatinya jangan sampai tumiba ning gone sedikit protes kepada keputusan Allah. Yang kedua, jangan sampai ikut-ikut ngerancang bersama Allah. Okay. Kalau toh terpaksa ngerancang, rancangan itu bukan dalam rangka maksa Gusti Allah, tapi rancangan itu adalah diakui, disadari bahwa rancangan ini hanya peletihan ilmu dari Allah. Lain kan? Ketika kita ngerancang harus jadi, apalagi sampai waktu per detik ditentukan. Oke. Jadi rancangan ini kita sadari bukan sebagai rancangan yang untuk merubah takdirnya Allah, bukan. Tapi Pak, rancangan yang saya lakukan ini hakikatnya adalah letupan atau pancaran ilmu dari Allah yang nyampe. Tapi masih banyak ilmu Allah yang belum diberitahukan. Nah, harus begitu disadari. Niku jenenge tata krama. Sampai
ikut-ikut jenenge ora tata krama. Nomor kali wa an yasroha lan arep yen to megat. Yasroha niku sarohan jamila pegatan sing apik. Wa an yasroha lan yen to megat tegese ninggal sapa murid lisanahu ing lisane murid bisakwa kelawan adul-adul ilal khalqi maring makhluk. Termasuk salah satu punjere tata krama tata krama sing gak pas niku nalika dikei musibah karo Gusti Allah lesane iku wadul-wadul terus. Ya apa Kang mbok aku ditulung mosok piye ngene iki aku ngono ngetokno lemahnya seakan-akan ya, munculnya juga dari enggak terima tadi. Piye lho mbok aku ditulungi anu. Tidak punya ketegaran dan keyakinan bahwa Allah yang bisa menolong. Atau dirasakan bahwa kalau itu betul-betul sudah dan itu sakit ya sambatnya aja ning menungso, sambatnya ning Allah. Nek sambat ning menungso itu jenenge madul ning menungso. Madul ning menungso. Wong persoalan-persoalan sing mesti kudu diwadulno ning wong tuwa. Kok terus mara diwadulno ning bocah cilik ngono kan wis mboten pantes to. Nuwun sewu niku nuwun sewu contoh mawon niki sing wis rabi. Upamane ndek bengi kesel-kesel teko pengajian gari-gari teko omah ibune digugah ra kenek padahal wis kangen upamane niki. Upamane kok terus soal kayak gitu ngoten. Kok terus isuk anake umur 5 tahun diwaduli. Piye to le ibumu kuwi? Mosok abah iki wis kangen lho, ngono ibumu ora gelem nglanggapi aku lho. Kan nggih, nuwun sewu niku ya ora salah ngomong mbek anak-anake dhewe sapa nyalai ngoten nggih. Tapi ngoten niku tatanan tata kramanya ilang. Ngoten nggih. Sakjane sing ngekeki musibah jenengan kan Gusti Allah, berarti urusannya karo Allah. Lah kok urusan karo Allah terus sampean wadul-wadul sak padha-padha makhluk sing padha ora isone. Wadul kalih cerita beda lho nggih. Ikhbar ngoten. Kalih sakwa. Sakwa niku enten unsur sambat. Nek cerita siji, cerita. Cerita niku aku lagi susah. Ora nek bentuk aku susah lho ngene. Wis beda iramane wis beda. Aku susah. Aku iki susah, tapi biasa jenenge wong susah. Mek cerita. Tapi sama sekali tidak ada unsur merendahkan posisi dirinya sampai dia lupa pada Allah. Kayak pemane si pasien cerita pada dokter itu wajar. Anu Pak dokter niki sing sakit sing ngriki niki nganu. Ya ngono ngono Pak dokter mbak kula niki sampean tulungi anu kula mboten kiat sakit terus ngoten. Lah seje. Kalau cerita dalam arti untuk memudahkan ibadah sing jenenge at-tadawi karena mencari obat itu juga diperintah. Lah untuk ngepasno obat itu harus ada berita rangsangan, ngerangsang dokter untuk berpikir supaya mencari obat. Itu tidak termasuk sakwa. Tidak termasuk wadul, tapi ikhbar. Ikhbar. Niki anu Pak dokter niki sing sakit sing ngriki. Dan terus gejalane terus seperti Pak ngenane derenge sakit niku awal mulane. Dik menane niku usum duren. Mula ning ngebut leh mangan duren sakniki masur-masur kula. Tapi enggak terus menolak itu. Napa ngeten iki malah wis malah cerita renor, malah pengajian kula bubrah kabeh gara-gara weteng masur-masur ngoten. Padahal niku mestine kula dah weteng Blitar niku malah mboten saged budal anu. Lah apa muni-muni niku lha apa? Enggak perlu diwadul kepada makhluk itu harus ditinggalkan. Harus diempet, dilatih. Termasuk malih akeh tibake iki. Wal aibu, wal aibalan nyacat maidu 5 maring barang layu afiku kang ora nyocoki apa mahawahu ing kesenengane. Enek kedadian sing ora nyocoki kesenengan terus dipaidu. Berarti dasar pemaidunane ora mergo
salah bener tapi leh maido krana gak cocok mbek pilihane. Wong perkara ndek selerane iki jangan asem terus disuguhi rawon. Ngono lah kok cerita-cerita ora tepak. Ora tepak mosok usume panas-panas malah digawe rawon blekatrek ngono wis ora anu. Nek ora seneng kok ya wis rasa omong. Wis ora seneng ya wis ditinggal rasa dipangan lah ya wis. Sopo gunane maido-maido. Ming perkara gak cocok karo hawa nafsu. Padahal ya ora dilarang gitu. Kan nyuguhi uang kan ya ora dilarang harus ini harus itu kan mboten. Lah nek sing nyuguhi pancen ora roh gek ketepaan duwe ini jangan rawon, ora nek jangan asem sing mbok senengi. Mboten lho. Lah itu kalau pancen ya ora salah. Jenenge wong ora seneng maido iku jane ya ora salah ya. Mesti sekedar maido tok kok. Iya, tapi itu nyangkut soal tata krama ngoten lho. Apa mau kepeksa maido ya diolah dengan cara yang baik nek gak cocok. Artinya mengungkapkan ketidakcocokan itu boleh, tapi dengan cara maido itu salah, ngoten lho. Ngoten, ya ngomong terus terang. Nyuwun sewu niki mboten patek selera kula. Mergi pancen kebiasaane cul cilik mboten kulino ngeten. Ora gak apa-apa, ora kok terus aku ora seneng rawon juga rawon goblok men gak ora biasane anu malah goblok-goblok nek. Nggih ta nggih? Sing kata-kata ada ngoten niku. Rupa malih mung sekedar sing dipaidu iku soal basa-basine. Ora pantes to. Mosok waliman nganten kok suguhane ngono-ngono tok ae anu. Padahal dipangan jane. Ya dipangan jadi tapi terus bisa deh ibu-ibu gitu terus. Ora pantes mosok daginge sak silet. Jadi ku nempet mboten maido niki lho, niki kudu dilatih, Pak. Harus dilatih, apalagi kita latihan untuk soalnya itu ketika napa hubungane maido niku lahir nggih. Padahal jareke suluk itu soal batin nggih. Tapi itu kan ekspresi. Lho, betul nggih. Kalau itu nanti keluarnya nun sewu jari Imam Ghazali niki nggih. Kendri kuwi. Kendu ki mancure menurut isine. Nah, isine banyu ya metune banyu. Lah isine sirup metune sirup, isine kopi metune kopi. Lah isine arak metune ya arak. Nah, lha sakniki sampai enek cangkem mancure maido, itu berarti hati ini kan jengkel. Berarti tidak syukur gitu. Dia tidak bisa mengungkap hikmah. Dia tidak mampu melihat bahwa itu kangelane sing nyuguh iki wis pirang-pirang wulan mikir. Nggih nggih. Kalau itu yang tertangkap adalah hikmah batin bahwa mergo kulino ngolah batin ya, ngolah rasa batin, mesti yang terungkap di dalam itu juga rasa batin juga. Lah iya sing duwe walimah iki arep mantu ngene iki lah mikir wis petang wulan kepungkur. Sing golek-golekne sampai utang-utang. Hubung saiki wis dadi ngene kok tak paido. Lah, upama kepeksa nek mangan rawon ndeke masur, ngurus. Ya kan yo matur tapi ora ngenyek kan. Oke, ngapunten Mas, monggo kula sampun cekap. Ora kok to ya mbek nyekel mbek gremenge kancan. Rawon ngono mbek mencap-mencep. Lah apa ngono kuwi. Kadang-kadang banding-banding no. Ora sumbut delok sugihe, sugihane ngene tok ae itu ora apa ngono kuwi. Itu menandakan bahwa tatanan rasa di dalam batinnya sudah penuh dengan sesuatu yang tidak baik gitu. Ini tasih Imam Ghazali ngoten. Jadi mulane nggih monggo hati-hati. Nah, salah satu apa nggih kiat bagaimana supaya tidak mudah keblowak ini Rasulullah dengan bahasa yang sangat sederhana ya. Sapa wong sing iman marang Allah lan Rasul marang dina akhir. Lah lho. Hubungan ini kalau sing hebat niku. Falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya berkata yang baik. Nek gak iso ngomong apik meneng. Coba jenengan nangen-nangen, dawuh Rasulullah sing niki lho. Sapa wong sing iman marang Allah lan dina akhir, maka hendaknya berbicara yang baik. Atau kalau tidak bisa, diamlah. Lah, apa hubungannya iman yukminu karo ngomong apik dan diam ini?
Ya, ternyata oleh Imam Ghazali ditafsiri itu tadi. Lek pancen ning jero niku kebek banyune iman, gitu lho nggih. Ning jero ati iku kebek banyu iman dan penuh pertimbangan-pertimbangan soal hisab hari akhir. Pasti yang keluar itu ucapan-ucapan baik. Ngoten, minimal karena dipertimbangkan betul dengan hisab hari akhir dan iman tadi, minimal mesti diam. Itu pas kok itu. Au nakdin utawa napa nakdin niku ngrusak. Au nakdin utawa ngrusak finadzori ing dalem napa pengangen-angene napa ing dalem pengangen-angene murid. Mimma saking barang yaro kang ningali sapa murid ing ma minal hakti saking barang kang hak. Wis jelas-jelas itu barang yang hak, tapi murid ini berangan-angan pengen ngowahi dirusak supaya al-haq itu berubah sampai dia punya keberanian lek aku ora apa-apa, sampai kadang-kadang muni ngono gitu. Maka itu harus hati-hati sekali. Aja pisan-pisan sesuatu yang jelas-jelas itu hak dawuh dari Allah dan Rasulnya, terus kamu merasa punya fasilitas sehingga boleh nabrak itu. Harus hati-hati. Nek pancen kowe pengen ngrusak al-haq nerak kemaksiatan mbok ngaku blak-blakan, ya dosa, masa sing nglakoni aku ya dosa, ning aku urung kuat ngono malah penak. Daripada kowe amping-amping seakan-akan kamu punya fasilitas khusus untuk nerak yang dilarang oleh Allah itu tadi. Mulane fa in khotoro mongko lamun terlintas ngono maknane kumerentek terlintas bibalihi ana ing atine murid au jaro utawa lumaku ala lisani ing atase lisane murid apa sayun suwiji-wiji minhu min dalika saking mengkono-mengkono lakon-lakon suul adab wau letupan-letupan omongan ya. Bahkan kalau di dalam batin seperti kisahnya Syekh Junad wau, lintasan-lintasan sing mboten diridani kala wau niku terjadi di dalam hadirinya fal yubadir mongko bergegas cepet-cepetana sapa murid ilat istighfari maring nyuwun pangapura minhu saking dalik utawa sayin min dalik wa tafassi lan ngedoi atau berusaha menghindar anhu saking dalik. Kalau sampai si murid itu di dalam hatinya terlintas hal-hal seperti itu yang akan menjurus kepada suul adab, ya, hendaknya harus cepat-cepat dia mohon ampunan dan berusaha keras untuk meninggalkan, menjauhinya, menghindarinya. Ojo kok malah kaya kata-kata sing dicontohne. Kalau memang ini suul adab, pasti pemberian Allah nggak akan dihentikan lah. Itu kata-kata itu menunjukkan bahwa murid itu bodoh. Mulane bahasa hikame dengan bahasa sindiran yang singkat mengatakan min jahlil murid kan ngoten. Persoalan awalnya kan ngoten. Min jahlil murid termasuk bodone murid yaitu ketika dia melakukan suul adab dan hukuman suul adab itu tidak segera datang, dia berkesimpulan bahwa kok upama iki suul adab ya mesine karomah peparingi Allah ora bakal diparingno aku. Ngoten. Lah kata-kata itu lebih suul adab lagi daripada suul adabnya yang pertama. Iku wal ya'lam lan becik ngertiya sapa murid anna tasahulahu sak temene oleh sibuk murid sibuk bidzalika kelawan mengkono-mengkono istighfar dan berusaha lari iku min a'dzamil hasanat setengah saking pira-pira agunge kebagusan wa afdhalil qurubat lan luweh utama-utamane ibadah. Jadi nek enten dawuh sing kapan niku nggih Syekh Abil Abbas Al-Marsi dawuhaken terus pundi kullu su'i adabin yusmiru laka adaban ma'allahi ta'ala fahuwa adabun. Nah, dengan cara ini tadi
dengan cara banyak istighfar, karena keblowok ngelakoni su'ul adab, entah keblowok lahirnya maupun hanya batinnya, kok terus cepet-cepet dia baca istighfar dan sibuk untuk berusaha memperbaikinya, maka su'ul adab yang keliwat itu berubah menjadi rahmat, karena itu menjadi pemicu dia paham tentang su'ul adab. Maka su'ul adab yang begitu itu bisa membuahkan adab ma Allah, maka itu semua menjadi adab secara menyeluruh, maka menjadi ibadah yang terbaik bagi si murid itu. Wa dzalika ta mengkono-mengkono sibuk mengurus penghapusan su'ul adab, itu bisa memasukkan si murid pada makom yang lebih tinggi atas kesadaran dia pada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi pitulung dening Allah saged saestu-estu ngolah tata krama kula panjenengan sesuai kalih ingkang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy-syarri kullihi man biyadil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.